Mas Rama. Lah nggih niku kan tasik bujang to, Pak. Biasane bujang niku lek kendang senengane ngongkok ngoten niku. Semangat ya. Semangat. Nggih. Tangane sih ruso. Wah, nek ngoplak. Ruso ngeplak raine pacare barang. Dereng gadah pacar. Oh, dereng. Duh kok lek sakniki. Oh, bagus-bagus kok jomblo. Ngejar karir dulu katanya. Oh, nggih. Semoga kesempatan apa sing digayu. Nggih. Nih. Monggo. Matur sembah nuwun. Wah.